ayu bagya katur dumateng para pamirsa sedaya sugeng mirengaken kesenian kula seni Lodrok RRI saking Surabaya langkung prayogi hamaringono maringono kritik saha pemanggih ingkang prasaja kesenian Lodrok Jawa Timur asli kang gambarno watak lan pribadi sejarah lan riwayat ayo digali manut aliran jaman sakniki senadyan Lodrok yo melok berjuang liwat cerita kelawan kidungan hukum bantu karo penerangan melok nyuksesno mring pembangunan dileksanakno demokrasi kudu ditegakno iku kanggo bangsa lan negara cak uga kanggo masa depane anak putu tika pancen sakniki lo calo pak kudu nyadari kondisi ini sebab isik terus bergulir tuntutan reformasi ini nadyane krisis ekonomi necak tapi ojo sampai krisis iman
beda salah nyoon sepora keliman agus mandir manesa wang lewong mun elojen mandir kelo akana Adina mandir nangesa wong lewong munejek mandara antar gunung le ngalak nyaroa wong lewong jeng lancengan kau lanang kaku tak karuan wang lewong sang bojengan sampurna tika sampai kadintok le atur kabulan wang lewong mun beda salah nyoon sapora tretan mendong peteng no kundo meturo cekap semanten hitungan kulo ngombe obat lalape gedang ngombe wedang kok kepanasan dadi pejabat pancen gak gampang nek gak duwe bakat uga pengalaman mulane ojo digawe sembarangan awan-awan gak iso turu pancen pengabdian iku sing paling perlu ayune wanita telur nek sangka apa nek sangka alis kelawan rekmu majune negara nek sangka apa nek sangka nulis kelawan moho mulane nek sekolah
supaya bisuke berguna kanggo nusola apa nek wis keturutan telur apa sing dikarepno ojo sawenang-wenang sepodo apa abot sangkane dulur wong nyekel panguwasa apa maneh mimpin wong sak desa kadang-kadang ana sing gak nerimano salah setitik digedhekno perkara wis ana contone dulur awakku dhewe nyekel jabatan lak dadi RT nek saben dina gak tau ana lerene tapi semunune maneh aku sing gak oleh gawe cak ngono terus aku seneng delok kampung pembangunane wis padha maju embong sing rusak padha disertu sebab prangkate pancen bersatu masyarakate yo gak gelem kari lan rukune ana kerja bakti bareng-bareng budal lak lali gak gawe klambi ana sing gawa teh ana sing gawa kopi tapi nek aku budal mesti disiki sebabe aku arep lon bupati najan bondo utangan sing penting aku dadi nek wis keturutan aku gak gelem korupsi iki ngono cuma tak rencana sebab durung mesti durung kaporo nyoto nyalon bupati ngono mesti kudu bondo iki angen-angenku wong gak patek Jawa namung semanten kitungan kula mbok menawi lepat borong keresa liwat endi ku mangkok karo aku Engko udah bareng halus. lah aku Jam ini ke setengah 10. lah iya Kon mareng itu ngono. moro-moro jedudul ana Engko nang sundul buntu. lah Kene menawi lepat borong kerja, aku menawi lepat nyuwun ngapura. Ngono lho. Ya ben iya aja sepuh terus sekali-kali nyuwun arta. Jaluk nang sapa, Cak? Ya pinanggap. Sampeyan niku. Utawa sing ngrungokno. Oh ngono. Name dhewe ngono. Iya. Ngemis. Sampeyan Ngrungokno kidungane Cak Gus Molo. Iya. Kepengin dadi bupati. lah iya Kepengin dadi kudu bupati. ngarep iku kudu golek nama cari Nah. wong biyen-biyen iku apa diapiki dhisik Betul. ngono Harus memberikan contoh kepada masyarakat. Lah. Perbuatannya didahulukan. Lah. Sebelum mimpin wong akeh kudu mimpin awake dhewe. dhewe bener Sebelum nuturi wong akeh kudu nuturi awake iya dhewe. kayak contohnya aku iki lho Heeh. iya Iya. mbok ngarepe omah iku lak rusak saiki delok wis padha dicor
Percaya. Sapa calon bupati tapi angen-angen wong gak pate Lah Jawa. Mas aku waktu nyalon bupati, Iya. masjid kulone kelurahan Iya. tamu gedene iku. Iya. Sapa Tekel roto sapa aku. Lo. Bareng calon gak dadi tak cukiti mana. Nek car ya ngono tak celukno tombok sampai gak Ana kerja dipilih. bakti, aku yo ngewangi. Mbok gaekno teh, mbok gaekno Ya, jajan. itu namanya partisipasi. Partisipasi, bener. Berikan Lah, apa sing contoh tak kepada kedeng lah ngono, Mas. masyarakat. Iya. Masih yo gak melo. Ya eling-eling yo ono kerepotan. Ya. Yo kudu gak ketang ngeteh ta, gak ketang kopi, gak ketang gorengan Tapi paribasane. jangan selalu mentang-mentang urip wis cukup. Wis ono lah, bener-bener. Duwe wis sugih, kerja bakti lop. Dadi kan 10.000 wis menengan. Lho iya, lah mangkane iku. Tapi nek desaku cak Ngono. Bantengan, Kaplingan khususé. Iya. Lho bareng kerajaan melok kriyan. Iya. Lho guyub rukun sak perangkat-perangkate. Bersatu ya. Bersatu. Ya ngono. Lho temen iki apa maneh embonge sing nggone ngarepe pasar saiki Iya. wis apik podot. Iya wis dicor. Iya. Maune jeglong-jeglong sampai viral lek. kabeh. Saiki wis dicor. Tapi yo takno. Pernah dhewe tau main rono? Aku badhe takno kapan? Lah iku. Sik direncanakno cak iki. Sik nego cak. Nego. Sik nego ambek panjenengan ingsun. Iya. Tak tungakno ya. Sukses ngono lho. Lah iya. Sukses ngono lho. Tak tungakno. Kembali Ya, kepada pimpinan. Iya. Oh, seorang pemimpin itu mau apa? Sadurunge mau apa? Harus bisa memimpin dirinya sendiri dulu sebelum memimpin orang lain. Nah, iya. Tindak tanduk, perilaku, mindset ya saya kira ya. Itu harus menggambarkan sebagai seorang pimpinan. Pimpinan kan imam, imam. Pada imam buka pimpinan. Maksudnya pimpinan iki kan wong sing go ngarep dhewe. Ah, wong sing dipercaya mbarek burine. Sing nisor-nisor. Masjid gonku iku. Tapi aku wingi gak dicukiti man. Beke sadurunge dadi. Ya, sadurunge nyalon niku mau ditekel wabeh. Wis wembong-embonge ditekel. Bareng pas pilihan gak dadi, cukiti. Kok kono rek ngene Mojokerto kono ya. Kebacut. Bayangin dong guru imam aku gak kok. Iya, Bo. Aku nih bayangin dong ngarep imam. Lho ya apa sih pernah iku? Kok iso ngarepe? Lah pernah iku. Aku ini Jumatan. Iya. Nang ngarepe imam. Kok iso seca? Jare mang imam iku ngarep dhewe. Lah nek sampeyan ngarepe imam berarti sing imame lak peno. Tutu. Lha sak imamnya Pak Abdullah, Ustaz Abdullah. maksudnya lah imamnya pas nang ngarepku wonge. jenenge imam. Iya. Oh, ngono gak wara-wara. Ya makanya, nih jadi imam itu jangan ada dalam satu pemerintahan, dalam rumah tangga. Wong lanang itu kan imam ya. Iya, Sing iya. dipercaya ya, orang yang dipercaya. Kanggo mimpin pimpinan kanggo mimpin sak jero rumah tangga. Iya. Jadi misalnya kalau anak nakal ya bapakne sing kudu nuturi ya toh. Iya. Belanjani nyambut gawe ngramut omah iku tanggung jawabe Wong laki-laki. Jenenge imam. Kan ngono nek dadi imam iso ngatur keluargane dhewe, baru ngatur nang nggone liyane. Wong ngatur keluargane dhewe kadang gak genah. Adik kate dadi imam. Mulane jangan heran kalau sekarang itu banyak ya mbuh pejabat negara ya. Mulai dari gubernur, bupati, wali kota, itu banyak yang katakanlah korup lah. Banyak sekali tuh ya pejabat negara yang tertangkap oleh KPK karena korupsi itu banyak. Itu karena dasarannya imannya itu kurang. Imannya kurang, nggak punya rasa apa ya ngayomi nang masyarakat. Nah, padahal iman itu tanggung jawab yang mangko. Kadang-kadang iku ya masyarakat iki kepingin ngurus apa-apa iki nang cepet mari. Kadang-kadang kan dipersulit. Sing kurang ngene, kurang iko, nggono kono, kene akhire waleh aku gak tak urusi wis balah. Tapi
Alhamdulillah Cak Kusnan Bang bahwa akhir-akhir ini setelah pemerintah membentuk Satgas Premanisme ya toh saiki preman-preman wis sing bisa meres bakul-bakul iku tukang meres parkir ya toh njogo lahan kosong terus wis macam-macam lah itu sekarang sudah diberantas semuanya wong nang pasar-pasar sing badine mek 10.000 peribasane tapi dipalak 3.000 lho. Terus ya karep golek nang endi? Iya. Sekarang sudah mulai banyak berkurang. Lah iku apa, Cak? Kan yo nggo kabar iki rek. Ya apa kabar apa iki? Ya tugasnya kanca lah. Oh iya. Tugasnya kanca-kanca ludruk RRI Surabaya. Ojo lali Mbak Mur. Peno siap-siap. Engko RRI iku ditanggap masyarakat Cagak Agung Kecamatan Cermi Kabupaten Gresik Kajati sedekah bumi. Tanggale, Cak? Nah, iki tanggal 13 Juli. Oh, 13 Juli. Tanggal kurang sak wulan gak sampai rek. Sampai wulan dino. Saiki Mei kok. Mei wis tanggale. Ya. Sak bulanan. Dina Minggu tanggal 13 Juli 2020 acara tasakuran sedekah bumi ngono ki ono pengajiane barang yo ono pesta macam-macam lah tradisi kampung ngono ya. Nah iki nanggap ludruk RRI Surabaya. Penyelenggarae pemerintah desa Cagak Agung Kecamatan Cermi Kabupaten Gresik. Penanggung jawab Bapak Sapaat Kepala Desa, pengarai Pak Agus Afandi Sekretaris Desa, Bapak Mualim Kasun Cagak Agung, Pak Taufik Hidayatullah Kasun Agung ya, dan seluruh perangkat desa Cagak Agung. Panitia aja lali. Ono Bapak Mulyadi ketuae ya, ketua panitia. Wakilnya Bapak Andi Iswoyo, sekretarisnya Bapak Rendra. Dan acara ini acara ini diserana karo Bapak Husnul Fuad dan Bapak Heri Waluyo. Iku sing Cermi Cak yo. Ya Cermi. Yo, lah terus Cak. Tanggal 18. 18. Ya. 18 September iki blender nang gone Made. Made iku daerah ndi, Cak? Yalah, sambil kerep ngono rek. Oh, daerah sambil kerep. Sambil kerep lah santri ngono lah pokoke. Ya. Iku engko tanggal 18 September. 18 September. Ya, yuk salah ngene panitiae. Ketua panitia Bapak Mulyadi, ya. Wakil panitia Bapak Andi Iswoyo. Sekretaris Bapak Rendra, ya. Oh, bukan salah iki mau sing terus iki lurahe Bapak Madewi, Pak Lurah Madi iki Pak Widodo. Ketua panitia Joko Sutaman. Wakilnya Pak Mariono, sekretarisnya Pak Kamat, bendarai Pak Parjo, si kesenian Pak Suwoto. Cak Kamat eling-eling ngampun iya. Cak Kamat Playa. Iya, iki tanggal 18 September. Iku Pak Lurah Pak Widodo. Kalau Pak Widodo. Ya mbok menawa ana dulur-dulur liyane daerah liya sing kepengin nanggap RRI, bisa langsung tekan di kantor Radio Republik Indonesia. Jalan Pemuda 8290, bisa ketemu Ibu Ketuae Mbak Purbandari. Lan kanca-kanca tepake dina Selasa niki padha nglumpuk. Ya, nang studio RRI Surabaya. Medhek sapa ae iso lah pokoke. Mbak Ami Sanjaya iso, Mbak Mur iso, Cak Kusnan iso, Cak Pendik juga bisa, kabeh iso lah. Ngelompok. Ya wis, aku tak salam sadurunge apa jenenge? Kan biasanya apa? Iya, apa Cipto? Apa Cipto? Ini sih penaburan terakhir. Durung terakhir ya. Iya, iku mang. Aku duwe kanca jenenge Pak Lurah Matakim. Ana endi, Cak? Oh, nang Museum Pemaan. Sayang ini dikades nang wayang. Lho. Lah kok tak arano. Mbok sekali-kali Pak Simo Pemaan kono ditanggapno ludruk. Insyaallah jadi ngono Pak Lurah Matakim. Terus Pak Pake. Pak Pake. Bumanis seger. Lan masyarakat sekitare sing seneng karo kesenian ludruk
RRI Surabaya. Tapi aja lali semboyane, Ya, Cak. sing paling penting. Iya. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Berempat RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran ludruk RRI Surabaya. Lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Dinten iki ndamel lampahan Goyang Asmara seri setunggal. Kanca-kanca ingkang nampi dapuan Rudi dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Ning Purbandari dalu niki dados Tias. Cak Kusnan dalu niki dados Sarju. Rina dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Cak Pendi dalu niki maragani dados Pak Hadi. Bu Hadi katindakaken dening Ning Murgiati. Cak Haryanto dalu niki dados Dimas. Ning Wiwi maragani dados Reni. Cak Ning giaran ludruk RRI dalu menika kairing suwantening gongso Kiai Macan Putih. Lumantar ruang siaran Mahameru RRI Surabaya.
Koordinator Karawitan Cak Trio Umarwanto. Operator Cak Isnan. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Ju, mobilnya wis mau umbah. Pun awit injing walaupun kula umbah kula cuci resik pun. Terus jare winginane awakmu ana sing sodok rewel, sing rewel apaan? Lah niku. Hah? Ketingale Apa? napa niku? Apa nih? Kapas koplin. Oh iya ta? Niku radi anu Mas. Njaluk dhuwit nang ibumu diganti kampas koplingi. Tuh. Niku kampas napa kapas? Kampas kok kapas ngono. Waduh apa Ju? Nyuper pirang tahun apa? Lho, nggih pun enten gansal taun. Wah, Lho kula niki saged nyopir tapi awakmu tak tes iso apa enggak? Lho, Yang pengalaman nyuper 5 tahun lho ya. nggih ningali, Mas. Heh? Nggih ningali. Umpama awakmu tak kau nang di Jakarta, Surabaya, Jakarta. Nggih. Menggok ping pira iki? Proso kula nggih namung kalih, Mas. Kok ping pindho ya apa sih kok niku? Surabaya, Jakarta lho. Lho lah nggih ping kalih. Kula niki sopir salju. Iya ngerti, menggok ya bolak-balik kok ping piak kali enakmu nek jawab. Ping balik sing pundi? Lho kok bolak-balik sing ndi? Ngene pundi mawon menggok niku? Lho liwat kene Solo wis menggok, liwat Jogja menggok, liwat Mboten kula ngetol. Kula ngetol mawon mboten. Mas ngetol ya ana menggok. Iki Sik, kok iso ping pindho menggok ndi ae ping pindho? nek mboten ngiri nggih nganan. Wah, ono. Kan ngoten. Sampean badhe ngoten gampang Mas. Lah nek sampean kula badhe kirangan. Ayo, saniki sampean saged nyopir ta? Lho, ngawur aku iki durung dadi sopir aku wis nyopir. Lho. Saniki nek sampean ancene nate nyopir, ya. Ya. Umpama sampean nyopir, nek ngajeng niki enten witis asem. Ya. Ya napa tumindake sopir? Ya direm. Direm? Ya supaya gak nobruk sih. Lah lak mandek. Lho, lah mboten budal-budal. Lah ono wit asem iki. Lho, kliru. Lah terus karepmu? Mboten. Nek kula waktu nyopir enten wit asem kula tabrak mawon. Ngawur ayo pesok kabeh mobil iki. Lah napa kok pesok? Lho, wit asem ku gedhe kan? Cilik. Oh, cilik. Wit asem tas cukul niku lho. Ono cerekalan. Lah sampean umpama sampean dadi sopir, nggih ya? Sik. Ayo. Nek kula niki umpama dadi begal. Lho, sampean paham. Oh, kok mang tak rungokne kok mesti ngomong sopir ora kaya aku lho. Pengalaman. Antak juga sopir. Lek trimo bedean ngono ya. Kecil Kang aku. Penggaweanmu apa? Penggaweanmu kok mburi. Lho, tapi lah apa kok melok rundingan ana nggone sopir. Iki ahline. Sampeyan ngerti? Ban mburi apa kok entek dhisik? Ayo. Nah, ayo. Ya apa sih? Ban mburi iki entek dhisik. Amit lho. Gak apa, lho iki pancen. Lho, maksudmu apa? Ban mburi kok entek dhisik? Mesti entek dhisik. Lah kan gak ngerti. Apa? Anane ban mburi entek dhisik sebab bamburi. Iya. Iya, Pak yo. Ban mburi ku sing endi, Ju? Non? Ban mburi perkara apa kok entek dhisik iku? Sebab kan sing ngene gardan iku kan ban mburi. Melampahi niku Lah lek berat, lek penggerak mburi, lek penggerak ngarep.
Gak ngono jawabane. Ya jawabane. Jawabane lho. Apa kok ban buri entek dhisik? Entek dhisik ya. Nah. Asine kan pergorene kan gundul sik to. Entek gundul gitu. Lah iya kan. Ngene. Iku asine sumpek asine. Lha sumpek ya. Asine sumpek. Ban iso sumpek iki lho. Gak kene lho. Antok. Ngeten lho. Ban niku ono sumpek ya. Asine sumpek mumet mergone aja arepe nyalip nang ngarep gak iso-iso. Oh, alah. Mangane sampe gundul. Lancane kon gendeng petung turunan. Kepikiran gak iso nyalip Gak iso Pele jukukno cek diuntal kene gitu. Kon iku entek obatmu ta ya apa? Ya mesti gak iso wong iku wis paten. Iya. Lah kon mobil bane piro? Mobil Ban papat. Ban sing gak iso entek ban apa? Oh. Ban sing gak iso entek ya apa? Lho iya. Ya ban nek digawe ya mesti telas, Mas. Oh, ono sing gak lah. Lho kok iso gak ya apa? Wong Yo, ban berarti digawe. Ban gak digawe. Hah? Ban gak Keliru, digawe. ban serep. Ya mesti ban serep. Kate tadi mana kan? Tak sik enten meleh. Ya ya ya. Nah, enten meleh. Ono maneh. Enten meleh. Iya iya. Oh, kata pengalaman kok. Iya, pengalaman. Iya. Lek apa? Ayo. apa ya mang lali aku mang ngomong. Apa dalan tanjakan? Ceritane kan ngeten. Ya, Lek ya. misale biyen niku motor ku gandek anune apa? Spion iku gak. Spion. Oke, ya ya. Biyen kan spione ya. Ono, dadi ceritane nyopir. Heeh. Mburi biyen kan enek kernete. Piye? Nganan. Sepi ta? Sepi. Oh, mengko. Mengko ana. Spion. Ngono. Mengko ngono. Spion. Nggih, gane spion iki. Sing ngandani kernete. Kernete ya ono jenenge. Terus. Ngiri-ngiri. Spion. Sepi. Mengko. Oh, berarti Terus. berarti gara-gara iku Gara-gara niku jenenge spion. oh, marane digaekno spion. Nggih. Gara-gara motor saiki dikeki Iku lambene spion. kernet sapa iku ngono iki? Ya ono niku lho, ono. Niku asline ngono iku asline gara-garane. Arek iki tibakno anu. Iya. Sik, awakmu saiki mlaku ndi? Jurusan ndi awak? Alah cedak-cedak ini. Kota-kota. Kota-kota mau. Wis gak tau luar kota. Alah pun pegel kan iki. Pegel. Tahu jarine nggo mobil sing 20 meter barang awakmu. Walah ngono sampe. Mobil apa 20 meter iki? Kok dawa men? Gak. Oh, kedawan ngono. Wah, 20 meter. Mobil 20 meter iso menggok. Oke. Nggih pun tak. Ya wis. Pun pengen Kon Ya. apa kon mburi melok-melok. Ibumu nang. Nggih. Mas. Bu. Lho. Oh. Dik, iya kene. Iku gawakno. Kopere Napa Bapak. malih pun kula siapaken mobile. Bapak, kamar Oh, gawakno koper. loro ya, loro. Koper. Koper loro sik nang jero kamar. Nggih. Ireng ambek abu-abu. Mas. Dik Tias, Nggih. aku kate nang Singapura iki 1 minggu. Seminggu ya. Meeting. Wis tak siapno kabeh. Wis Iki siap. wingi tak ndelok lise jenengan Iya. sing digawa apa-apa wae. Lah sampean ana baju olahraga bareng ya. Anu, Iku sepatune spote barang tak gawani loro iku. anu sepatu sport. Iya. Bagus. Kayak Lah loro. bek engko ning kono nek ana apa-apa, bek ana acara mlaku-mlaku ta. Nah, iku Mun sampean ku cek gak bosen. Iku anu ya, tugas kantor ya iku. Iya lah. Kantor gak tugas Lah kantor. sampean kok budale karo sapa? Ngene. Aku gak usah diterno supir. Ya ta? Mobil engko tak gawa, tak parkir nang di bandara. Oh ngono. Iya. Lho lah ya enak diterno lah. Cek mobil engko gak suwi-suwi ning kono seminggu lho, Mas. Dik Tias, aku iki nang niku wis ana garasi khusus kanggo mobil. Dadi gak kumpul ambek mobil umum sing kepanasan ku dalan enggak. Percaya kan aku? Ya. Ngono ah. Oh. Terus Aku iku duwe laptop iku sampean kok nggawa laptop sing cilik to, Mas? Biasane kan sampean nek ngasih laptop sing rada dawa sing gedhe ku lho. nang kono kok yo iso ana laptop iki. Aku nawedine kok nek gak lengkap aplikasine iku, rak yo angel kok nggarap-garape. Wis ta. Aku iki tugas nang ngene Singapura iki gak dolinan kok. Dene ana waktu dijak refreshing ya refreshing, dene enggak ya. Pendungamu ae supaya aku nang ngono sehat. Iya, ya toh. sing penting lancar urusane sampean. Terus aja. Ambek iku lho Mas, apa misale dijak sing apa, misale sing aneh-aneh, sing kirane dijak koyo melek-melekan, dugem ngono gak usah.
Soalnya perusahaan sampean niku wis maju koyo ngono kan. Iya, Kadang-kadang kan gak iso nolak ngono Iya, lho. cuman percaya umpama sampai aku gak iso nolak dan aku berangkat nang ngene tempat hiburan. Aku siji pancen pantangan gak iso ngombe sing ono alkohol. Aku memang menjaga iku apa maneh sing pas terus ono koncone ono sing ngono-ngono iku gak. Percaya karo aku. Ya kok muga-muga suamimu setia selalu untuk dirimu. Iya Mas, sing tak harapno ya ngono. Sing tak kepingin iki sampean ning ndi ae nggone iku elingo aku terus ngono lho Mas. Soalnya aku ki ya wis koyo ngene sampean wis tak dampingi sampai dadi sukses. Saiki lho biyen nak dhewe kaya apa? Saiki kaya apa? Ra iya sih Mas. Berkat pendungane bojo. Ya sampean. Wis padha-padha saling mendukung ngono lho Mas. Matur nuwun ya, Dik. Eling-eling Mas. Aku nang omah ngenteni sampean lho ya. Ojo lali nek wis mari gawe cepet kondur. Iya, kate nang di mana sih? Iya, wis gak perlu mbok jajakno aneh-aneh, gak perlu mbok tinggal lunga suwi-suwi. Gak kepengin njaluk oleh-oleh ta? Oleh-oleh. Heh? Oleh-oleh ya sing penting apa lah oleh-oleh seneng aku rak sampean wis ngerti to. Ngono ya. Jaket kira-kira. Sembarang wis pokoke sing ono tulisane Singapura ngono. Wis pokoke ngene lho, Dik. Soal keuangan aku selalu jujur. Rekeninge awak dhewek iki ya sampean sing nyekel. Ya dadi siji wong aku ya iso ngecek saldo sampean ya. Sampeyan ya toh, pemasukane piro, pengeluarane piro kan ya. Ya Mas. Artine bahwa aku bojo sampean iki selalu jujur nang istri. Ya toh? Iya. Aku ya gak tau. Tapi aku ya gak ngerti, ku mau kan saldo sing nang nggone ATM nang rekening lah. Sing nang dompet sampean mosok aku ngerti. Wis mulai gak percaya. Ya percayalah wong sampean arep luar negeri yo, mesti nggawa sangu sing akeh lho, Mas. Sangu sing akeh kan wingi durung tuker duit yo. Gampang sak ngono bandara kan. Sangu sing akeh iku duduk kepengin aku nguk foya-foya nang kono gak. Kayak cepat-cepat. Karena kabeh yo gawe cekelan karena kabeh lak difasilitasi perusahaan. Oh iya. Akomodasi. Ya berarti gak usah nggo duit tinggal kabeh. Ya mosok sing wong lanang gak itu nyekel duit. Ya titik-titik nyekel lah, Dik. Ya wis, Mas. Ya. Tak tinggal ya, sayang. Nggih, hati-hati ya, Mas. Ya. Sampean kudu eling aku. Eling. Aku terus nombek sampean. Iya, podo. Aku cinta mbek sampean. Aku ngenteni sampean ya, Mas ya. Iya. Budal. Saben dina kudu telepon. Isuk tak telepon, awan tak telepon, sore tak telepon, bengi tak telepon. Betul, komunikasi iku kudu lancar. Karena komunikasi itu bagian dari atensi dan atensi itu bagian dari kesetiaan seorang suami kepada istrinya. Mas. Ya. Nggih. Sayangku tak tinggal ya. Iya, hati-hati ya Mas ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sitalah. Gawane nek kok akeh, biasane nek meeting luar kota ngono. Nggih laptop gede saiki kok cilik. Wis gak apa-apa wis. Atiku tapi kok rada gak enak ya. Wis gak apa-apa, tak pikir meneh dhisik. Iya. Awakmu kok nggomek sak koper sih? Dolaran. Oh. Gowo akeh-akeh terus kok kono njaluk tuku lah. Iya. Iya. Tuku nang kono. Saiki ambek sapa maneh iki? Aku. Heeh. Mas Rudi. Oh, Rudi sing pengusaha iku ta? Iya. Kenal ndi ku? Kenal ndi? Iya, gak sengaja sih kenal nang ngene mall. Aku yo Ambek sapa kamu? Ambek Andre, gebetan anyar rek. Oh iya, gebetan baru. Kok dhewe iki yo wis kadung kulino yo, kadung kulino manja-manja. Apa jenenge? Nek sing duwe akeh, sing dhisik kok. Sing pengusaha
Tikar, ya gulung tikar temenan. Entek wisan. Entek. Heeh. Apa niku aku kepethuk karo iku. Sapa ketemu sing niku? Sing pengusaha sepatu iku. Heeh. Ya apa? Kabare ya apa? Wong iku koyoke sih numpak sepeda. Ya ancene wis hancur, usahane wis hancur. Sapa sing entekno? Ya wis biasa lah. Katene. Nah, iki saiki Mas, aku kan mbek Mas Andre. Iki pengusaha nyar. Ketoke masa depannya ketoke sip lah, lancar lah. Dadine yo di ngono ae, Iya, aku marungu yo. Kok minggu kan aku sih kayak kenal ya aku sih ngomong aku kira Mas mobilku pengen ganti ya terus oh iya ya gak apa-apa deh sing nyari sing siapa iku sing Rudi ya pengusaha hahaha iku ala apa hahaha iku lambemu pancet ya arek kok Rif. Oh, gak ngerti rek. Mari parkir no mobil. Iya Mas. Wis siap-siap kabeh. Wis siap iki. Iki sapa? Koncoku kenalno. Kenalno Mas Rudi. Iya, aku Rudi. Aku Reni. Oh. Bisa panggil Rere. Panggilanku Rere. Panggilan Rere. Anu konco wis suwe karo Rina. Oh, suwe. Wis. Wis kok dulur. Arep tindak ndi iki sampe? Wis padha Mas, nang Bali, tujuan nang Bali. Pesawatnya kira-kira padha ya? Ya bareng. Rina ku wis siap-siap sak kabene awake nang kono berhibur, berwisata, kita nikmati. Yo aman kan? Yo aman kan? Aman. Aku mau pamitan. Pokoknya aku mau diganggu loh Mas. Aku lembek sampean wis. Gak kelem diganggu sapa-sapa. Aku pamit ambek wong omah nek aku meeting nang Singapura. Di opo sing dadi ucapku wong omah mesti percaya. Oh iya. Ya wis syukurlah nek kaya ngono. Dadine awak dhewe ku berlibur ku sok menikmati bener-bener menikmati liburan. Ojo ono sing gak seneng ndok kono. Tuh seneng. Kita nikmati liburan ini. Wis pokoknya apapun untuk diri. Mbak Reni. Rere, oh, Mas. Mbak Reni karo sapa? Iya karo gebetanku lah. Oh, ngono. Nek ayam bebku nang kono wisa, nang Bali kono. Oh, di sampean nyusul. Kebetulan lho hotelnya wis tak peseno lho. Oh iya toh? Ya wis bareng lah kita apa ya sebelahan ngono lho. Satu hotel cuma. Ya sematur nuwun. Ngono ya. Rina, aku ngomong iki tok lho Mas. Wis. Nek sampean ngomong sak koper tok lho Mas. Iya nek sampean kepengin opo-opo. Iya. Siap. Sampean kepengin opo-opo kok aku wis siap. Sik ya, Rin. Aku tak dolekno kopi. Mas Rudi tak pundhono kopi ya. Gak usah repot-repot. Oh, gak apa-apa wis tak tinggal dhisik ya. Jamnya wis mepet lho iki. Wah, belum lah, tinggal 1 jam kok. Sebentar ya. Tak beli kopi dulu. Sun, makasih. Iku Mas koncoku Rere ku Mas. Wis kayak dulur sampe aku tadi sering sih awak dhewe ku nang ndi wong loro misale. Udah pacar. Iso udah pacar. Rina. Iya. Awak dhewe hubungan iki gak sak ulang. Iya. Iya, perkara engko kedepane awak dhewe kudu yo apa? Ya yo kesepakatan, ya toh? Maksudku ngene lho Mas. Yo. Ya awak dhewe hubungan ngene terus yo gak enak lah. Ngono. Nek karepku yo Mas. Apa? Ayo diresmino. Aku siap. Nuruti penjalukmu, cuman ono satu syarat bahwa aku gak iso ninggalno bojoku. Kira-kira sampean siap Pak Madu? Ngono ta Mas? Iya. Iya Mas. Jarane wong-wong iku nek di Madu iku Mas apa?
sak garing-garing jae. Ngene lho, kabeh kula kudu ana ketulusan. Iya. Ketulusan bahwa nek pancen iki terjadi sampean dadi bojoku sing nomor loro, aku berusaha seadil-adilnya memberikan kasih sayang, menafkahi lahir batin, namun di bojo pasti. Iya, Lek sampean gelem percaya. Iya, Mas. Ya. Ini loh Mas. Aku ya sadar. Nek aku kenal sampean iku sampean wis ndek bojo ya sadar. Tapi kadang lho Mas aku nek sampean ndek omahku cemburu. Kayak mangkel kayak iri ngono. Kepinginku sampean ku tak miliki ijen ngono. Rina. Iya Mas. Gayane ngono. Dik menawa besok-besok awak dhewe sekolah nanging sementara itu wis gak usah ngerebut sing jeru-jeru rek ngono. Kita nikmati liburan ini cukup kita berdua. Ya untuk sampai ngerembukan enaknya awak dhewe kudu ya. Pokoknya selama aku nduk sambung sampean iku wis paling bahagia wis gak ono tunggale. Koyo sak donya iku wis milik kita berdua. Temen Mas. Temen? Aku lo mau pisah sama sampean Mas. Oh iya sayangku. Marane Rere kena wae. Enggak. Ya. Iya. Lagi kilo kopine. Terima kasih ya Mbak Rere. Iki pira iki Mbak? Kudu bayar pira iki aku? Lha ngono kok iso. Gak usah. Ngono ae. Mas, ayo balik cek in lho iki. Ngono ta? Ayo. Ayo masuk.
Atiku ki kok gak enak ya. Lungone Mas Rudi ku kok koyok-koyok gak koyok biasane ngono lho. Soale sing digawe iku biasane sing digawe iku heme akeh. Selono sing kanggo celana kantor akeh. Lah kok iki malah akeh klambi-klambi sepote tak delok ning lise wingi. Terus laptopnya kok nggawa sing cilik amat. Tapi kok aduh nang Singapura. Mari ngono, budal ning bandara gak gelem diterno. Budal dhewe. Iyalah. Aku kok dadi susah ya, gak tenang ngono lho atiku ki. Mosok tapi enggak lah. Mas Rudi itu sayang kok karo aku. Aku ya sayang karo Mas Rudi. Mas Rudi iku dudu tipene wong sing gampang kegiyur karo wong wedok-wedok liyane. Wong nyatane seprono seprene ya sampai koyo ngene ya sik tetep setia ambek aku. Kepinginanku opo wae dituruti, malah kadang-kadang dicepak-cepake. Gusti, muga-muga gak ono apa-apa. Tapi aku gak tenang apa nek dek iku tak telepon-telepon wis gak diangkat. Apa ya repot tenan ya. Tak telepon bengian. Nah, iku Gusnat. Cu. Sarju. Nggih. Rene yo. Enten opo sih kok sajake? Enggak, maksudnya sampean ojo nang emper. Napa? Mlebu kene lho. Wis lungguh kene gak apa-apa wong ning ruang tamu ngene kok. Enten bapak kula. Gak apa-apa. Pembantu. Aku ono perlu Cak Sarju. Ibu mboten pantes. Mungkin kula kuwatir mbok menawi wonten tangga-tangga ingkang kuwasaken. Iya, awak dhewe kan lho gak deg-depan to ya. Wong sampean lungguhne samping kono aku nang kene. Dene mriki mawon. Ya wis. Enten napa sih sajake kok? Aku kajangi takok ambek sampean. Sampeyan ikan supir pribadine bapak. Lho nggih. Nang ndi ae sing ngetutno ya sampeyan. Leres. Malah jadwale bapak nang ndi sampeyan yo apal. Apa nek kira-kira aku takok ngono, bapak iku apa duwe kanca wedok akeh ngono to? Cak Sarju. Tuh, ibu kok tanggete kados ngoten to, Bu. Kula niki kan cuma supir. Iya. Nah, beke sampean ku ngerti ngono, Pak. Nek rumaos kula nggih, bapak niku tiyange nggih mboten nate ngeten-ngeten. Sak semerep kula lho niki. Ya mek keperluane ning kantor ngono tok ya. Biasa nek kula digengken ngeteraken ngoten niku paling-paling napa butuhe nek teng mall nggih. Teng mall tumbas napa ngoten, nek teng napa tuku napa ngoten nggih. Mantun nggih, empun bansul. Mboten nate semerep kalih tiang estri ngoten. Sampeyan gak tahu tak diutus bapak beke mapak neng alamat endi ngono. Mapak bapak maro teko luar kantor. Nek mapak nggih sering, tapi sak semerep. Terus nek mapak ngono kuwi dheke koncone karo sapa? Nggih. Kalih kanca-kancane to, Bu. Mosok kanca kantore kan sampean apal to, Cak Sarju? Nggih. Sinten niku nggih? Kancane Mas Sing wedok-wedok. Dalem? Sing wedok-wedok. Oh, nek estri niku kula mboten nate semerap. Saestu, Bu. Enggak, masalah ngene iki. Sajake jenengan niku nggadah pikiran ngoten. Enten napa sih sajane? Napa nyeleweng? Lah, aku wediku nek ngono ku iku Mas Rudi. Soale apa? Packing lise packing sing wingi tak toto iku gak koyo biasane. Apa meneh saiki ning luar negeri. Enten sing mencurigakan ngoten ta? Dadi hem ambek celana iku lho gak ono nang daftare.
Tapi tetep tak gawani sak setel. Heme tak gawani loro, tapi gak ero wengi. Sing akeh iku barang-barang spot ngono lho. Kaya kaos, training, terus jin-jin ngono iku lho. Lah nek ngono iku kan berarti ngapunten Cak. Lungone kan berarti ora lunga. Biasae nek teng kantor kajenge meeting, teng napa malih niki teng Singapura nggih ya. Mesti ten damel hem, damel jin sing dos pundi ngoten. Lah nek atik beto kaos-kaos terus training-training kinten-kinten boten. Sampeyan ngerti, sepatu iku lho loro, spot klepe iku pokoke loro. Wah. Pokoke barang-barang spot iku loro. Kinten-kinten ya no. Malah gak enek sepatu kantor, tapi tetep tak gawani iku mau. Lah nggih wong badhe meeting kok. Lah iya, terus maneh. Laptop sing biasane digawa iku sing gedhe. Nggih. Lah kok saiki sing cilik. Lho, lah wedine engko nek kekurangan apa-apa? Lah niku. Iya nek nang kono dicepaki. Tapi lak pun sampean cepaki to, Bu. Gak nek sing gedhe lha apa gak tak gawakno. Lho. Wong keperluane. Nek mriko mbutuhaken dos pundi? Ya wis ben. Tak gawani flash disk akeh ku mau. Wis to, pikiranku pokoke gak enak. Aku ki wediku. Ya saiki kan akeh cerita koyo ngono to, Cak Sarju. Pamit nang ndi tapi ning kok nang ndi ngono lho. Terus ngoten niku, nek sampean mikiraken ngoten niku, kula niki kuwatir mbok menawa pikiran sampean niku tembus terus kedadean sing sak temene do pundi sampean. Lah aku malah wedi malah kedadean sing sak temene malah aku matake gak krasa apa-apa. Lah niku apa sampean pengen aku gak krasa apa-apa tapi kono temenan menggo. Lho nggih mboten ngoten. Biasa tiyang estri ngapunten nggih. Biasa tiyang estri niku nek pun rumah tangga gadah pikiran kados ngoten niku kadang-kadang tembus Bu. Berarti aku gak oleh mikir. Nggih, makane pun sampai dipikir supaya Pak Rudi niku justru wong mikir iku malah wong mikir iku nek menurut aku ya Cak Sarju iku wong sing ati-ati supaya engko nek apa-apa ndang terus konangan ngono lho. Nggih. Aku gak enak. Cak Sarju wingi ku tak telepon ku wis gak diangkat sedina. Urusan keluarga, urusan jenengan kali bapak, kula niki mon cuma sopir. Nek kula niki tumut-tumut mungkin kula disalahaken kali Pak. Ya wis. Aku terno. Teng pundi, Bu? Terno nang nggone Dimas. Nang Mas Dimas iku lho kancane Bapak. Kancane Pak Rudi niku. Iya, kanca-kanca. Kula biasa ngeteraken mriku. Lah iya aku terno. Kula ngeteraken. Ayo wis aku selak gak enak atiku. Tapi wis aku gak tahan aku nang omah lek ngene iki. Saestu nggih, mumpun sampe enten napa-napa, kula mau ngingetaken mawon pun sampe kedadean pikiran sampean niku sing mboten kepenginku ku ya ngono Cak Sarju, aja sampe ana kedadean apa-apa. Tapi mulai Mas Rudi budal iku, atiku ku wis gak enak. Wis gak enak. Aku nang omah wis gak tenang. Arep telepon wong tuwa ya wong tuaku wis gak ono kabeh. Saiki aku cerita sampean, jare sampean malah gak oleh mikir. Lah ngoten iki. Iso ta? Kula tomot mboten aja pikiran kula, Bu. Ngen Pak Rudi niku terus ngene mriko ngaten-ngaten. Makane aku takok sampean. Ya apa sing mbok weruhi ku lho apa tekok Mas Rudi? Sak semer kula nggih. Gak usah mbok tutup-tutupi lah. Pak Rudi niku tiyang sae. Nggih blobo kalih kula niki nggih ecoan, mboten enten. Sampeyan tahu digawe dhuwit akeh. Nggih mboten kathah niku nggih sering disukani eling-eling kula nek mapak tepat waktu. Ya nek napa ngantaraken nggih. Nek ancane nek penggaweanmu Cak Sarju, aku gak ngecap. Sampeyan ku manut, disiplin, rajin yoan, resikan, ngopeni sembarang kalir. Tapi nek urusan ngekek-ngekeki hadiah, kadang-kadang uang ku ya ana pamrihe ngono lho Cak Sarju. Sapa ngerti sampe dikai duwe akeh mbek kula nggih Mas Rudi. Pancen kula nate disukani yatra kata. Nah, ngono iku. Sampeyan berarti gak jujur karo mbek aku. Kula mboten semerep. Yatra niku dugi napa nggih mboten semerep, Bu. Terus sampeyan digawe duwe akeh kuwi terus mapak-mapak nang ndi? Nggih mapak Pak Rudi niku. Nggih. Mapak nang ndi? Niku ngapunten.
kula nate mapak teng hotel, Bu. Lah kaya ngono iku, keperluane apa? Mboten. Terus meeting ngoten. Lah iya, kaya ngono iku nang kok malah gak tau cerita ambek aku, Cak Sarju. Lah kula terus pas aku merep. Nek niku nggadahi aku iku napa-napa nggih mboten. Apa dianggep mek wong wedok terus nang omah ngono tok ngluthek kae terus gak diweruhi apa-apa. Wis ayo aku terno Cak Sarju. Nggih kula terus. Aku wis gak kuat Cak Sarju. Aku kudu mbuktekno. Pun sampe enten napa-napa nggih Bu. Iya wis. Nggih kula antaraken kula tak. Ojo sampe kedadian apa-apa. Aku pengen mbuktekno apa bener Mas Rudi ku lunga nang Singapura. Jare njaluk digaekno kopi, wis digaekno ucul. Nan bisa meniku, Mam. Ya kopi ya mosok sik panas langsung diombe sik, Bu. Yo gak ambek lungguh-lungguh ambek ngomong-ngomong iki mangan-mangan telo ngene lak enak sih gorengan. Niru nenek moyang awak dhewe biyen. Delok sing awet urip, sing untune pepe, sing rambuté pepe, sing pangrungone sik normal. Iku mawa cara gak sembarang. Untune sik utuh. Wong biyen iku nek ngene Bu, nek kapane digeno kopi karo bojone ngene. Pak kopine ya wis kono digawe ngono, ditinggal sik. Biar gawe. Adem diombe. Ngono ya. Ngombe yang ngono, kopi sak cengkir, esuk sak seruputan. Beduk sak seruputan, sore sak seruputan. Entek. Saiki enggak. Esuk sak gelas. Awan sak gelas. Sore sak gelas, durunge mbuh. Nah, padahal kopi ku akeh kafein, akeh zat asame ndok ngene. Tengene makane saiki akeh sing gampang lara. Untune gampang protol. Delene ngombe panas-panas dikokop ae. Ngono lho. Pak, selain awake dhewe ngomong awake dhewe. Ya. Mikirno anak sampean kok Dimas iku lho, Pak. Nah, saiki lho. Iku lak wis wayahe rabi sih. Ngomong mikir saiki ya. Seusia awak dhewe iki, Bu. Ojo dibebani dengan pikiran yang berat-berat. Anakmu wis gedhe, anakmu wis dewasa, wis dipikiran dhewe, ngono lho. Jadi mbok menawa duwe dhewe karep omah misalnya mesti ngomong. Ojo awakmu ambek aku sing mikir keliru, ngono lho. Soale wong tua ki ya jenenge wong tua, ya melok mikirno lah. Nah iku, jadi jangan selalu itu anak itu jadi beban orang tua jadi beban anak ndak boleh. Santai aja, engko nek dikarepe lak ngomong-ngomong dhewe lho. Iya kok gak ngomong, aku iki soalnya duwe concongan. Duwe concongan. Kate nyoncong nandi kon. Lho, kae Dimas duduk kamu. Oh. Karepku lho ya. Karepmu anakmu kon jodohno karo anake sapa ngono ta. Anake Sarti. Iku zaman biyen, zaman Siti Nurbaya. Ya nek arek seneng nek. Nah, arek saiki ku iki nek arek dipilih-pilihno, nek ana gak tepahe peno dipaidu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho wong arek wis cemongeh ngene. Lah iya. Bukan iki. Bapak kali ibu kok ketok bahagia. Lho ya apa? Ya, dibuat sebahagia mungkin nak, ngono lho. Kenapa sih Pak? Ketoke kok siji kali biasane. Ya ngene lho, ngene. Makmu iku mau, ibumu mau malah ngomong. Ya apa? Anakmu ku lho gedhe kok ngene. Gak usah wae mikir sing terlalu rumit kaya ngono iku. Arek iki dipikiran dhewe-dhewe. Wis dipilihan dhewe-dhewe. Karepe awakmu dikongkon nang rapi. Ngono lho. Ngaten lho, Bu. Ya apa? Kula niki berusaha kepengin membahagiakan bapak kali ibu. Soalnya nek kula kesusu rumah tangga gitu, yang jelas kula gada tanggung jawab. Sing kula wedeni mengke melupakan bapak kali ibu. Tapi saniki kan tesih bujang. Maksud kula sadurunge rabi ya nyenengno wong tua dhisik.
Ya, syukur. Ngerti anakmu. Alhamdulillah, anak Ternyata selama ini anakmu itu mikiri awak dewe. Itu sudah waktunya, bukan awak dewe sing terlalu banyak memikirkan anak. Ya malah Persoalan bojo niku ibaratnya kan jodoh ibarat pasti. Jodoh ibarat pasti. Mungkin belum waktunya kalau niki mendapatkan jodoh yang pas. Lah pengono-ngono jodoh rezeki lan pati ku takdire dari Allah. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kayak Dimas ini karek sakmene gedene. Wong arek yo gak elek-elek arek ganteng. Nyambut gawe ini mapan. Remosen koyo sampean. Lah, tapi delok iku gak ganti semir, Bro, gak rodaan. Merubah penampilan. Oh, mulane. Ngene. Terus ki kok dengaren awakmu ke luar kota kan gawe. Mumpung ada waktu sing longgar, kula nggih kepingin sih ngobrol-ngobrol kali bapak kali ibu. Ya, penting nak penting. Paling mboten minta solusi. Ya, bener. Gitu. Setelah kula niki kerja nggih pun alhamdulillah mapan sukses. Nah, langkah berikutnya kudune ya napa ngoten lho, Bu? Lah ya iku mang langkah berikute ya wis wayahe rabi karepku ya nang tak rabekno ngono lho Dimas. Karepe mak mula kepengin nang di putu. Kan wong tuwa ben iki kan kadang-kadang kapan yo anak ayah di nang rabi nang di putu. Ngono. Kon ngundang aku gak tau ta sing kepengin ngundang putu ae. Pada kepengin ngundang putu aku udangan padha ae lho. Aku ya tolo-tolo ngene. Ngutang sampean iku siji nggone ngono lho. Nun sewu, Pak. Ini kok wonten mobil mandek ing tengah. Sapa iku? Kok gak kenal Pak? Enggak kagak, Bu. Enggak. Aku mrene kok. Kamu kenal kancamu ta? Mandap. Mriki ni. Sik. Kula nuwun. Lho, monggo. Monggo. Tias. Lho, kenal ngono lho, wis lali. Nggih niki bojone Rudi kanca kula. Kula semahipun Mas Rudi. Oh, kancane Dimas. Nggih kanca sak kantor kali Mas Dimas. Oh iya. Ngapunten, Pak. Ya, gak apa-apa kawan. Sami sehat nggih, Pak. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong ngapunten nggih. Monggo. Lho, mboten bare Mas Dimas kene perlu apa? Ayo ngomong. Nggih. Dengaren janur gunung deleng mrene. Iya Mas Dimas, ana perlune aku. Ana apa sih? Ya apa ya? Tibake sampean ya nang omah to? Iya. Kan nang omah nang ndi? Enggak, maksudku ngene lho. Sampean gak melok nang Singapura? Nang Singapura? Heeh. Lah apa? Lho, jarene ana apa seminar, meeting ngono. Perusahaan, keperluan perusahaan jarene. Kalau seminar mungkin bulan depan, tapi kalau malah bulan ini bulan ngarep ya. Iya. Lagi Mas Rudi kok wis budal, jare seminggu. Rudi budal? Budal nang Singapura. Lho. Jare seminggu ngono lho. Ijine nang kantor itu minta cuti 1 minggu. Loh. Tadi bener, Mas Rudi ku cuti. Cuti. Bukannya berangkat nang Singapura enggak. Cuma izin cuti ngono to. Waduh. Kepengin refreshing jarene. Tapi mosok cuti terus ing Singapura mosok yo aku ki bojone mosok gak dijak to Mas. Pamite nang aku ku jarine meeting pekerjaan kantor. Oh. Seminar. Tapi aku ku yo rada mikir loh Mas Dimas. Dadi list sing kudu tak gawa ku gak koyo biasae nek pas lunga luar kota ngono-ngono iku keperluan tugas kantor nih. Sing akeh ku Dimas salah informasi. Iya, Lho mboten, Pak. Tidak ada acara meeting atau seminar di luar negeri. Lah nek gak ngono iku terus Mas Rudi nang ndi ya Mas Ya Dimas? jenenge sak kantor, Sak ruangan, sak penggawean, sak atap ngono ta. Iya. Lah ngendikane kalian jenengan Pamite teng Singapura. termasuk kali Dimas ngoten nah. Tapi ternyata Dimas griya. Mboten crita nek kali Mas Dimas, cuman pamit teng Singapura ngoten lho. Cuma Bu, ati kula niki mulai Mas Rudi bidal niku kok gak enak. Kaya list klambi-klambi sing digawa-gawa niku mboten kados biasane. Kok akeh sing baju-baju santai. Baju-baju sport ngoten lho. Ya mbok menawa kepingin nyantai dhewe. Menawa ngeten ada kegiatan khusus sing tanpa melibatkan Dimas ngoten lho. Mbake mau nang. Tapi kok mboten sinkron ngoten lho. Kantor niku kan segala sesuatu berunding. Kalau ada tugas. Jadi wingi sadurunge njaluk cuti ku gak ono rundingan apa-apa to. Lho, gak ono. Mas Dimas. Beke ono arahan apa teko atasane, tak yo apa gawe sampean.
Enggak ya cuma. Ya dek gak dipanggil-panggil ngono ambek direkturi. Enggak. Yo. Ya Allah Mas Dimas, kayak terus bojoku ku nang ndi yo Mas? Atiku gak enak Mas Dimas. Sabar nak, sabar. Kata telepon awakmu Mas Dimas. Yo gak tahu Pak. Mung nek nang kantor yo ketemu yo saruangan. Soalnya ngene lho Pak, umpamane ono seminar, ono meeting, itu kadang-kadang kan sering berdua ambek aku. Tapi selama iki kan gak ono. Aku kudu golek nang ndi yo. Ternyata nang Singapura iki gak ambek awakmu. Enggak, Pak. Dal dhewe, Pak. Pamit teng Singapura, terus niku tugas kantor, mangkane kula mriki niku nyatakaken kali Mas Dimas leres napa mboten ngoten lho Pak. Mboten ate dihubungi to nak nggih. Nggih pun semayan. Sedina rong dina niku saged dihubungi. Saya suwe mboten saged dihubungi niki pun petang dinten. Ah ngene. Tias. Aku eling-eling yo kanca bare awakmu yo kanca bare bojomu. Iya Mas Dimas. Aku tak berusaha nang ndi sik sakjane Rudi ku. Awakmu yo ngono. Heeh, engko nek sampean sing telepon bae diangkat ya Mas ya. Bantu Iya. Engko nyon tulung nek ana apa-apa aku sampean kandhani ya Mas Dimas. Nggih. Engko lek aku entuk informasi tak sampeno nang awakmu. Iya. Mbok informasiku mau apik mbok elek awakmu harus siap menerima lho ya. Iya Mas, aku siap. Matur nuwun Mas Dimas. Iya. Bu, Pak. Nggih, nggih. Kula nyuwun pamit nggih. Monggo. Kesusuhe. Nggih didoaken mawon supaya Mas niku selamat dan mboten ana menapa. Nggih, sampeyan niku ada tugas yang terbaru sing mboten sampean sumerepi ngoten. Ah, bae ngoten. Sabar, sampean sabar nak nggih. Nggih Bu, matur nuwun Pak Bu. Wis ya Mas Dimas. Hati-hati ya nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sayangku. Iya, sayang. Sampean nggih bikini pun enggak kira-kira. Iki lho pantai. Kayak turis-turis gitu. Iya. Tapi aku kan gak kalah cantik mbak turis-turis iku. Loh, cantikmu kan hanya untukku toh sayang. Iya. Iya toh? Awak dhewe engko apa jenenge? Mandi di laut pun. Iya. Wani lah berdua kok. Aku jane ngono. Iya apa? Gak wani. Tapi lek ambek dirimu aku ya wani. Lho iya. Lu pasti lu iku. Ya, nikmat kan? Mama apa yo tak turuti. Ya. Iya wis. Terus kate ngejak jalan-jalan di mana? Aku udah bingung aku ki kok aku kok apa sih? Apa ya? Aku kehilangan ngono lho terus pikiranku ngono tok aku iki. Aku semakin yakin nek cintamu pancen hanya untuk. Iya, sampeyan kan wis ngerti. Aku lek seneng mbek wong siji ya wis siji selamane. Ngono ya. Gak ono maneh wong liya wis. Ya mudah-mudahan ngene, mudah-mudahan awak dhewe ini tidak akan terpisahkan untuk selamanya. Iya, mudah-mudahan kita iso berlanjut sing dadi siji sing gak iso dipisah namanya. Iki enake masang tenda ya, masang tenda awak dhewe. Iki sarung pantai iki digelar. Awak dhewe engko wong loro nang ngene pantai iki ana tendane supaya kuyupan supaya sampean. Hai Sa. Mesra. Mbak Rere. Iya Mas Rudi. Aku menikmati liburan iki karo sang kekasih. Lagi berjemur ya. Aku berjemur sambil tidur di pangkuan ayang beb. Anu, karepku ngene. Sambil minum jus. Nah ini tak kasih. Ya. Kok sengaja. selalu aku digawani ngene-ngene to, Bang? Ya mesti talawang sama
Yayang bebeknya kok. Matur nuwun. Mula apa deh Lah iya. Gua payung bareng ku lapo. Kita berjemur gak apa-apa. Engko lek awak dhewe hitam kan tarik nang salon. Tenang aja, tenang. Pakai san. Lah iya. Oh. Mbak Riri, karepku Iya, karepku Mas. lek gelem tak kondhe begini. Loh, kan sudah itu. Hah? Ya. Apakah kurang pendek? Ya karepku ya gak mek celanane tok. Ya sekali-sekali anu lah Kan ngono. sudah begini. Bukan begini, ini begini. Mbak Riri sesuai. Aiza. Anu pacar sampean ndi? Masih di hotel. Lho kok sampean tinggal dhewe? Iya, kan nyari jenengan-jenengan ini. Kan kita CS. Ya ngono. Kamu bawa cemilan apa ini? Iya, ini cuma bawa ini loh. Jus. Jus aja. Jus. Sak gelas aja kita berdua. Satu gelas toh. Iya. Gak kurang kah? Gak enak. Enak satu gelas berdua ya yang Koyokane ngono. Oh. Koyokane ngono. Tak lihat dari jauh ya Mas Rudi. Aduh, mesra banget. Ngene Mbak Riri. Cocok banget. Terus terang aku duwe kesepakatan karo Rina bahwa iya. Mudah-mudahan cintaku karo Rina tidak terpisahkan. Amin, cie-cie yang lagi romantis-romantisnya. Aku lukit mau tak cekeli terus tangannya. Iya. Biar gak Di pantai kene kan yo nek sampean ndelok kiwa tengen yo akeh wong sing bermesraan. Iya, banyak sumur-sumurnya. Sumur berjemur. Oh iya. Iya, sumur-sumur berjemur. Iya, aku sampe nggawe kacamata hitam ini. Iya. Tambah ganteng ya. Sangat tampan sekali. Itu sih rencananya Pak Dek, mari ngene nang ndi? Enake. Nanti ya. Nangone kan, nangone sange apa nangone tanah lot? Iya kan. Terus aku menurut kemanapun Mas Rudi melangkah, saya pasti ngikut. Ngono ya. Terus terserah pokoknya wis. Ya sama aku loh, kita berempat toh. Iya. Pokoknya wis aku. Pacar sampean dijak pisan ya. Ya jelas. Iya. Lah mas aku ndampingi sampai hati Obat nyamuk lah. Obat nyamuk lah. Iya piye sampean niku. Iya. Engko ngene. Ya kira-kira satu jamane lah Pak Dewen kok jalan nduk ndi, kok mame nduk ndi ngono ya. Yang jalan-jalan. Ya wis jalan-jalan dhisik. Pokoknya kita nikmati liburan ini ojo sampai mengecewakan. Iya, jarine anu, sampean njaluk katok pendek sing motif Bali ngono. Iya, nantilah. Ngono ya. Nanti saiki lho kurang pendek ta. Ya pakai bra, pakai aduh. Ternyata kekasihku luar biasa ya bodinya ya. Betul. Ya apa saiki? Bodi gitar ini mas. Bodi gitar? Iya. Spanyol gitarnya gitar Spanyol. Spanyol? Duduk Meksiko gini ya? Bukan. Sampai iso-iso Mbak Riri iki. Pokoke Riri iki menawa Riri ku mesti guyokno wong. Menurut pandangan sampean kira-kira awak dhewe aku karo Rina sepasang sekali. Ngono ya. Dongak-dongakno ya. Wis kok tumbole totep iki basane, basa Jawane. Jawane ya. Jarene wong Jawa ngono iku. Wis pokoke cocok. Tumbole totep. Cocok iwak endok. Ayo. Ya nek ngono ngene. Habis ini kita ke Bedugul. Bedugul. Kan kita sekarang di Pantai Kuta. Wis, gak apa-apa. Iya kan? Aku njaluk pendapat sampean. Apa ya apa Mas? Gini. Sebagai sahabat Rina. Aku iki karo Rina iku terus terang ae madhep mantep aku wis tresno lah ya. Sip. Cuman ngene, mungkin sampean wis diomongi karo Rina. Oh, jelas. Aku iki lak wis duwe bojo. Iya, Mas. Jujur. Lah aku ngomong karo Rina, apa Rina iki wis siap ta lek dadi istri keduaku. Artine siap lho, Mas. Matur nang aku siap. Siap. Iya, ora apa-apa jarene. Syukur lah nek siap. Ben Kan aku ki lho bingung.
Hari itu kan 7 hari ya. Iya. 7 hari ya. Senin, Selasa, Rebo. Misale nang aku. Iya. Baru Kamis, Jumat, Sabtu nang bojo sing pertama. Iya. Terus lah sing minggu nih karo nang ndi? Lah masa nang aku ya gak sampai ngono ta. Guyonan. Jare arek minggu ini pijet jare. Ngene. Aku bingung. Rin ngene. Gak usah bingung. Mas Rudi, Rin, ya apa awak dhewe patungan tuku nang omah nang Bali kene? Aduh. Ya apa, Mas? Aku sih gak keberatan, cuman si tak pikir gini, nek memang duwe domisili ning Bali. Sementara panggonane awak dhewe nang Bali butuh waktu dan butuh biaya. Karep ngene. Nek memang iki disepakati, disetujui, engko insyaallah Rina tak gawe omah sing gak ada teko omahku. Jadi artinya wis gak kate ngitung dino Senin, Selasa, Rabu nang kene nang Kamis, Jumat, Sabtu nang. Ndak artinya sewaktu-waktu aku bisa memenuhi Ini lho Mas dirinya. Rudi, nek Ya, awak apa? dhewe berlibur nang Bali kan enak ono sing dijojok. Beli aja di rumah di sini juga. Ngono. Kan bisa disewakan. Ya apa? Pendapat sampean? Aku sih kurang setuju. Gak setuju. Kita kan gak di Bali. Ojo di Bali lah. Beli aja rumah yang dekat dengan Sing gak usah gade ya karo Iya. omahku ngene ya. Jadi bendina Pak Dewi iso ketemu. Jadi tuh kalau nang Bali kene nek dekat omah ya kenek lah ngono ya. Enggak, aku gak seneng. Gak seneng kok Bali. Ono dhewe. Ngene, Tak ngene. tuju. Investasi. Ono dhewe pilihanku menang wae. Oh. Mbak Rere, Rina iki wis tak siapi tanah. Mulane engko nek mule tak duduhi panggonane, nek setuju segera dibangun. Ngono ya. Iya, Yang. Gelem ya. Oke. Terus anu rencana juga jangan tak tukokno mobil. Oh iya, Yang. Mobilku lho isin aku. Iya, Mas. Dipoyek kanca-kancaku. Iya. Oh, dipoyek kanca-kancaku Rin. Isin-isin ya. Kemarin itu ya tak mobil bawa. kayak ngono Ya. ngono. Ingat enggak kemarin itu kita kan jalan-jalan. Iya. Mogok Mas Rudi. Aduh malu loh Mas Rudi. Mobile- Harus pakai dorong-dorong. Mobilnya tahunnya wis ketuwon. Iya, Mas. Kudu harus ganti pancen. Anu ya, umpama mampuku tuku mobil bekas tapi jek nom Oh, jangan lah, Mas. Mau aku kayak mobil loh, Mas. bekas. mobil baru. Ya iyalah. Ya Ojo muga-muga bekas lah, Mas. sing cilik ya. Sing cilik ya. Iya, gak apa-apa sih. Ya. Pokoknya sing Pantes ngono. pantes. Ya. Oke? Ya. Ayo awak dhewe saiki mlaku nang kono. Ya. Iya. Ayo. Ditinggal iki. Ayo. Loh. Pindah rono. Ya pindah nang kono ya. Sik aku tak nunggu Mas Andre. Oh ngono, ya wis. Ya, Aku dhisik ya. Ya, Ya, wis. ya. Ayo. Ayo.